Kateng Kombarong siap nole. Ayo sing duwe pulo. Gong sini gong. Penjaluan le. Ayo. Geseran mentengah oke mas. Panggil di Jembar ya. Hei. Ah. Ayo. Ayo. Belum enom di sini le. Ayo. Ayo rodok mentengan kalangannya Jembar mas ya. Oh kagong ayo kagong. Ayo. Awas. Oh. Ayo. Ayo. Lemat ganti nak. Manut nang bae to le. Lera manut gue be. Ayo, engko sing digondo ruso jajalan le. Oke Sugeng Rawo, rombongan sampai mundur, Mas Pijar dan kawan-kawan. Oke kantor Pingara. Onre Kebong Bawono. Casan Junior, ayo lejar. Ayo. Jenderal Junior. Pas. Yuk. Ayo Kebong. Os, tancak ngalon. Os. Ya. Was. Hei. Ya. Was majuan bos. Ayo. Ikut lalu was. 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 Ayo le, jagoan karo Pak Dene le. Was. Was. Tos iya. Ditanjake nalem tongger. Yo Singo Manggolo. Yo, Os, ya, Op, ja, ya, Os, au, ji, yo, ya. Was, yo lo, Was,
Mari kene. Jalukane Mas Franky sing duwe bunder le. Ojo dempi saya nak. Ayo. Yo, oh, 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 oh. Ayo le, duduno nang bae wetan kidul iku le. Ayo. Awas awas awas. Dijogona jogona. Dijogo le. Yo es. Da. On. Hoi. Ya. Au. Ji. Ya, was, singo manggolo tetap joyong ring selamyo. Singo manggolo. Yo la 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 la, ayo, hei, oh, ayo, was, nggak boleh, Franky ceng asu tenagone. Oke. As, hei, kako. Yo, hei, ya, hei, dos. Aduk ngalor mari kele. Yo, os, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Yo, es, ya, la, ya, ayo ger, oke, lenda gelem susulan mari le, ayo ado, dulur lanang teko mundur, ayo le Caksan Junior le, ayo, Pakde, awas. Ayo disusul Pak Dene le. Ayo. Lesi kagelem Pak Dene selok. Pokok nyusul mari kele. Golongane pembarong alot-alot iki. Ah. Ah. Ayo. Oke sembah nuwun. Oh, hei, hei. Oh, cia. Jos. Hei. Oh, Was? Ayo, sayo. Jos. Yo, wah, ya. Yo, dijajal gulungnya, apa na.
Aduh. Oke. Dole pijar matur thank you. Ayo dibungkasi no. Ayo. Awas. Hei, hei, ayo. Ayo, Bah. Dikoso anak boy, Bah. Ayo. Bondak len bae Sinoma jare. Ayo no, Jatile persiapan no. Bos, hei, hei. Yo lo. Ya la. Yo ya yo Awas. Bos. Ayo le. Ditata no ger, ayo ger ya. Ayo kancane jajalan le. Ayo. Tokno pembarong tuwek-tuwek iki ger. Ayo. Kakange susulan kakange ger. Iya. Ayo. Siapa dia? Dia siapa? Kang Sano pribadi. Ayo. Yo. Awas. Hey, ya. Yo. La. Hey. Hey. Ya. Ayo la. Aduh. Idulan sithik, guys. Ya. Yo, ci. Ayo ger. Yo. Masih belum tuwek sing rusak iki ger. Majuan. Tepuk tangannya mana? Majuan bos. Ya, la. Alon-alon yongger. Ayo, uca. Ayo tata nolin. Le Franky, balamu adu-atus itu mari gile. Boten apa-apa. Iya.
Jane masih baro ya mengkis-mengkis. Tapi coro preki nyawer ngono ya gak pati mengkis-mengkis ngono lho. Yo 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 hey yo cia. Ayo. Was hey hey hey. Jajalono balane le. Ayo. Lepreng. Jane Pak Mul ya dus keringet. Tapi paribasane disawer ngono ya ndak pati keperinget ngono lho. Lah. Singo manggolo. Hey. Ayo, bola siji le. Ada kesek. Bola teko berjati le. Oke. Ayo, guyub rukun ngelumpuk karo dulur-dulure Mas ya. Lah. Sing duwe double P iki le, Pak Pol. Lah. Nek iki, Ger. Ongkek belunge nak. Ya. Awas tolong kali jalan. Dikai dalan jenderale Gondo Rusole. Wow! Yo la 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 la. Ayo. Yo, sabu bersile. Awas. La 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 la. Sekali lagi le. Yo.